umur di ladang. Boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umurnya panjang, besok-besok wong manis berjumpa lagi. Bola-bali kur adu jago wae. Kadang yo menang, kadang yo kalah. 5 tahun gitu menang. Yo. Iya.
lawas. Jagone iki ana sing cilik, ana sing wah. Sing anyar wis mulih mengko. Yo, iya. Os. Os. Yo. Yo, semangat semangat semangat. Rido Mudo, Wonosari. Yo. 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 Gigrike sing rada galak sithik. Bos. Oh, iya. Yo. Oi, yo. Jos. Oi. Sing rada galak sithik. Oh, jos. Oi. Ya, Yo. Yo, kikrike sing rada galak sithik. Yo, semangat sithik. Yo. Aja kelembutan. Yo, iya. Yo, jos. Woi. Yo, iya. Yo, jos. Oh. Bos. Yo, iya. Woi. Yo. Yo, jos. Yo, yo. Ya nonton cara ke panguri-uri kabudayan. Ya nonton cara ke pancalan salah sembahyang. Pita cilik jadi kurang. Yang dikurang mas dikurang rusa ulune. Isih cilik jadi tembung. Mbok ya nembung mas ya nembung luwung bayune. Woi, haeuy, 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 haeuy. Oh, iya. La. Semangat. Yo. Rido Mudo. Yo. Yo, jos. Woi. Yo, jos. Woi. Yo, jos. Yo. Yo, sing kalah sing endi iki ya? Yo. Ayo, Mbak Parti ya. Heeh. Karena sejenis budaya. Ya. Kowe nek tinggalane Simbah Sunan Kalijaga kudu Iya. ana nclong, kudu ana pencak adu jago. Ya. Ini nek cara zaman saiki mengikuti zaman ya oke-oke kok dandutan. Ya. Saiki ditambani Mbak Dwi Tambani jagone. Mbak Dwi, yo Mbak Dwi. Aku sing tak trimo ngiyaki. Heeh. Jagone kok ayu-ayu ya sesuk mongko Ya. esuk-esuk arek didumeneh nang pagak. Heeh. Dikom. Nang bae santai wae. Kowe nek sing gelem melu karo aku sesuk tak pek mantu. Ana dolpres. Nah, Ning nek wis dadi mantuku, ora entuk jaran kepang nek dicopak Dewi to aja gelem. mergane Hah? Nek dadi artis, dadi sinden, apa? Mbak ngono podang kuning. Podang kuning karo aku. Pak Dewi to nyuwun. Ya, Jeng Dwi nambani Ayo. saiki. Aku Emang lho ya aku- wis ngiyaki lho ya wis aur. Kon karepe kon Kan kepiye? nyambut gawene bareng-bareng. Mbok wis dibayar lunas kok menjam-menjem kok kono sesuk. Dasare kan Jeng Dwi bintang tamu dadi dimanfaatke. Alah santai Iki wae. ngopo wae iki? Kowe joko mikir. Kopengku sing Ngomong sowan. suara. Kopengku sing sowan. Apa jenengan sing Ayo, matur kleru? Menang. Podang kuning. Biyen iki 10 juta ora mlaku saiki 15 juta. Tasih sesarangan Rido Mudo Wonosari. Monggo kawula dherekaken kanthi sekar Udang Kuning bersama Jeng Dwi. Ayo, jagone joget kabeh. Hei. So.
Siti jos. Tak sawang pencloning lebah. Kekancangan tak rindik saka katuhan. Sarwa ngoceh dheweke. Iya, iya. Buka Siti sor. Yor piye kuwi? La la la. Ayo, ayo, ayo. Buka Siti. Yen si bodang antutun ati keprana. Ora manut atiku san saya ndotro. Tak sranani son pekat kulo tebet. Ayo, ayo. Rida muda, ya. Hey jas, hey jas, hey jas, hey jas. Buka Siti, buka Siti, ya. Ayo, ayo. Beng-beng minder anggonku goleki. Nang ndi kuwi, Mas? Ora krasa. Ayo. Esuk awan dibengi. Hey jas, hey jas, hey jas, hey jas. Ya, ya, ya. Buka Siti, ya. Kae tak sawang mbok aja ngece. Ya, ya, ya. Buka Siti, sor. Agawe pikirku kone. Seret ireng tak sawang katon manis. Ibu bunga Timbangannya awake dhewe gengak gleni. Mbak ana panjenenganipun Bapak Lurah saking pundi wau? Bapak Lurah saking Rasukan. Nah, lha tenan ngono kok ora mbageke ajal wis. Ana bapak niku ora mbageke. Delok Jeng, delok Pak Matni. Mbak engko kelas karo bidane nyawer lho. Pak Lurah. Lho wong Pak Lurah. Pak Lurah rasukan kira tau nyawer. Ora tau. Pelit no berarti. Ora. Ning mari. Oh ngono ya. Muga-muga wae netes. Aku gumen nek bola-bali kan sing bener kan iki ya apa? Iya. Kebutuhan. Nah. Mboten maksa, dene diparingi alhamdulillah. Apa iki? Apa iki? Lah sampean ki mbok yang nggo keris dadi jaga ngono lho. Terus kok njlontar mari ngendi ngenangi tanggane kawet mau kok ya ora krasa lho. Sinden kualat iki ya. Mas,
kursiku nanti ki. Orang ngoceh wae kalau dimirke Pak Ketua kon ngaturaken sugeng rawuh kalian Bapak. Ayune duren dubite entek gadekke sinden. Rido Budo, Wonosari. Yo, semangat. Yo, gigrike rada di seremke sithik. Digalakke sithik. Tarung iki lho yo. Yo, iya. Woi. Wah, yo, jos. Yo, semangat. Jos. Yo. Woi. Kalah meneh Mbak Parti. Kalah mening. Iki arep milih sing duwite gedhe apa sing duwite cilik ngono. Apa pi mau? Nek cara Pak Lurah, mbuh Pak Lurah ndi nek duwite gedhe, kowe nggo tuku rokok sedina entek. Ya. Nek duwite cilik ning nek negarane makmur, wis sing dipilih ngono. Oh, zaman saiki yo mbel gadas ngono. Niki jagone kalah pindo. Iki arek Mbak Parti apa Mbak Di? Cetuki wae. Ning ono aja meri yo, Mbak. Ora. Aku bagian nyenggaki. Sesuk dimarem-maremke napa gak? Nyong ora melu, Ce. Aku sejerake mane-mane bayar. Nah, cocok. Inyong tak trimo nyenggaki bae. Disenggol Pak ditambah arep ditambahi 200. Alhamdulillah. Penting kok melu cepetane. Eman-eman lho wong undang bintang tamu. Aku ron jenengan kira wis ngomong bendina. Tak pikir-pikir sih dan iki saya suwi kok saya mlejis karo aku dan tobat. Lah. Jane iki sing GR jenengan apa Mbak Dwi? Nyambut gawe ceket, Duk. Ora jane sing wetenge kembung ki sapa to? Dipresani Pak Lurah. Leres nggih, kula ngertos. Niki perintahe bose mau sing kedua iki Mbak Parti. Ora Mbak Parti sakarepe kono-kono. Ora coyok kaya kowe lah wong panjenengan iki bintang tamu kok kaya kowe sih. Nek dadi nyong bewe cangkeme wis aur kae kowe nyenggaki yo tandem tugas. Ya Mas yo. Eman-eman bintang tamu nih to, cocok. Yo Mas jaluk diseragenke. Cocok. Gelang kalung. Oh, mengko nek mangsane mandek aja bablas Mas. Wis tuwa. Pantelo gendeng wae sing duet. Hah? Sing duet pantelo gendeng wae. Nah. Aku manut. Tasih sesarengan kalian Krido Muda Wanasari. Mangga kelak
Perakan kali sekar Pantai Lokening bersama Jeng Dwi kembali. Ayo Jeng. Yuk yuk. Ayo ya. Saja iki. Minangkani panyuwunane Mbah Wito. Aku tuh maca tulisan kok melayu-melayu salah sih. Aku suwe ra ketemu tidak salah. Suwe ra ketemu Jeng Dwi pengen ngerjani. Bener ya. Ya ditambani Mbak Dwi apa pariane? Bu parian apa lah. Sakepe Mbak Parti monggo. Ceklek kayune kelor. Duit entek adol montore matupan. Nggo rabi. Rido mudo ono sari. Pancen oye sak jose mase. Yo para pawang-pawang kasuwun siaga monggo. Kami sanombangan ucapkan selamat sore. Selamat merapat. Bersani kuda lumping Rido mudo. Yo. Sos. Yo, sing rada kegalak digrike yo. Woi. Yo, jos.
tetap semangat. Gugalan yuk cokot. Yo. Yo. Iya. Yo. Yo, jos. Woi. Oh, jos. Yo. Iya. Elok tenan. Yo. Iya. Ayo, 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 ayo. Ora ono sing dadi-dadi lho basket mau. Yo. Ya. Ya. Para pawang, waspada, waspada. Oh, iya. Ospa. Woi, ambiar, ambiar, ambiar. Woi. Elok tenan ya. Nah, ini nyangkut kabeh, Mas. Ketoke biyagane wis tuwa-tuwa. Weh, rusak semangate ono apa ya? Rusak semangate yo. Iya. Ning Karangcer bener Pak Dewito. Pak Dewito kita golek wayang nek wayu-wayu biyagane semangat ngono. Nek tuwa-tuwa ora semangat ngono. Apa kuwi? Tukang kendange kira memeng apa kuwi? Ya mbok warak wong merem kaya ngerti yo. Barang kene apik ora mami tawak-tawake yo kokop wong. Lah kok sidene kowe kokop wong. Kae. Karo Astagfirullah. yo. Barang nek tawak-tawake yo ora. Piye ki tukang sone rasakno nek cuma martupon iki. Mbak Nita yo. Oto. Ya Allah. Tukang sone yo laris kae Mbak Nita saka Ketangi. Kae cara ngenu apa Mas? Karo aku mesin pegatan kae. Mbok apa ora rujuk-rujuk ora ngerti aku masalahe mbok apa kae. Oh. Tahu dijak ngono kuwi. Lah saiki gosip ki akeh. Wong panjenengan ki nek duwe nomor wong wedok langsung diblokir karo sing putri. Dadekke. Rido Mudo. Wanasari. Oh. Semangat, semangat, semangat. Woi. Ambil alih. Tukang kendangnya ambil alih. Ngersake apa Mas? Kiprah pewayangan. Kiprah pewayangan. Pewayangan ini lagu dia ya Dok ya.
pun aturaken menika wewayanganmu. Esuk ora iso melu piye nanti Nduk? Mbak Dewi. Mboten saged derek ajeng ten pundi? Nginjang ajeng gepyok. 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 Ora apa-apa. Niki Mbah. Sinden kok gelem gepyok ta ora gengsi? Nggih. Ngersakaken napa monggo? Arep ngersake apa kuwi, Mas? Sinden ora gaul iku ora mergo saking dablek.
Jeng Dwi. Saiki medhun. Dikersake si Mbah Maning lho. Mbah. Niki niku ket wau nyuwun sangu, Mbah. Kon medhun rada alap. Ayo, Jeng. Ora ngerti. Urung ngerti ora ngersake lagu apa. Yang penting selamat sangune. Bener. Ayo, Jeng. Kok damuk nggak? Putu kok wani karo wong tua. Ora apa-apa kalau. Lagune napa sih, Mbak? Angel keluar arek medhun. Apa njaluk dibopong? Kuwi Mas Martopan ning mburimu lho, Jeng. Wong dicalke ngono karo. Astagfirullah. Bopong nguncalke aja gowo bali. Apa Mbak Kakung? Mbak Topeng. Mendem wedokan alah yo. Wis tuwa kok isih mendem wedokan yo. Jeng. Mbaya durutan nata simbah iki men lega. Engko bengi ora iso sare. Oh, ditemukan sebuah kontak waro-waro. Walah, tak kira we mau karep nyawer. Aku lek nginjen-nginjen kok kaya tak kira ki arep maringi aku. Lah iya to. Malah diumumke sithik iki kontake iki mau. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih, niki atur pirsa kawula nampi atur saking panitia. Mbok bilih sinten kemawon menika ingkang kecalan kunci motor. Monggo menika dipun pendet saking kawula. Ning ana duwite 5.000. Monggo niki nggih saged sembatan kali kula napa kali Pak Ketua ingkang sinten ingkang kecalan kunci motor menika segera dipun ambil, segera dipun pendet monggo. Wonten Pak Ketua, Pak Maryono. Iki lagune napa Mbah wau? Mendem wedokan. Nek kula niku suwi mboten tau nyanyi, Mbah. Nggih, wong kula niku MC ning kadang 5 sasi niku payu pisan. Halo Mas. Kunci motornya punya Mbak E. Apa warnanya? Pak Ketua. Warnanya apa kunci motornya? Oh, oke, betul. Nek Mbak Duwi niki rek cekelane pun mic niku pakanane mic. Dadi ya bendina mbok lagu apa ki apal. Mau rak sampean takon aku sesuk ora iso arep ning ndi. Aku arep ngebyok. Ngebyok apa? Ngebyok sirahmu. Weh. Ngebyok sirahmu. Wis kono nyo, piye? Piye dikebyok. Oh, lagune mendem wedokan ya, Gage. Ning yo ana ninge. Apa? Melu aku rasa Bali. Bener ta Pak Lurah? Sorry yo. Oke to, Mbak. Aja gelem Mbak ndak kon ngarit. Ora kelakon. Cahayu-ayu kon ngarit. Ora sah rebutan. Ayo. Kok rumah saku rebutan lho. Apik tenan iki. Mbok sing kokmu lho. Apik kok. Lagi komat. Ngelingi umurmu wis tuwa. Sapa dekek tumpon kok. Umur lagi komat lurah rasukan. Niki tumpon iki. Sing penting penampilan ngono lho. Aja martopan ning martobil jare ketuane. Aku njaluk dikawinke karo sapi. Kowe. Wong kok pada sapi ya, rasakno saiki. Sapi. Wong ngerti nek sapi kok diundang. Loh, sapi ki payune larang lho, Pak.
saiki. Ya Pak kan Pak ditambah Pak kesapi. Ya ora sampean bae Pak ditambah ora. Nek aku sapi kowe apa nih? Aku wong kok piye. Apa, Bang? Sing penting ono nyawane. Lho, bener ta ora? Nak aku sapi ono nyawane apa ora? Ono. Ono ya wis. Nek aku mlugu wae. Apa? Karang kono kesenian kok ora ono tuntunane. Sing penting ono manuke ora payah. Dadi ono nyawane. Iya. Mulai. Ora ono manuke ya ora komplit to ya. Sing marah-marahi kae Pak Dewi temen. Jeng Dwi, apa kono ngerti nek martupan duwe Yo manuk? Mas. Yo. Wah, dene. Undang-undang sinden ceramah. Dina iki kebanting martupon. Woi. Ya. Simbo weteng kuluwe ono ketan aku tukokno simbo aku wis gedhe ono prawan tanganmu coba takokno. Simbok penting kawin. Asai Pakde. Masih bersama Rido Mudo Wonosari. Digoyang bersama Jeng Dwi. PS dengan Martupon. Asik. Aja ngelamun. Jewer kupinge Jeng Dwi nek ngelamun. ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno
Aku simbok penting kawinan. Aku iki kok aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang ora iso to simbok nombak kulunge ono ketan aku tukokno simbok sampun nggih, Mbah. Sangune, Mbah. Walah, Mbah, fotomu ke jan kelewat nguris. Ngerti mbahne ora nyekel duit kok kok diplecet wae lho. Jauh. Sak miliar wae, Mbah. 10.000 ora apa-apa, Mbah. Ora apa-apa tak nggo tuku anu uyah. Malah tunggu. Kali desa nyontek bensin piro? Aja ngisen-ngisen ke bose lho. Aja kuwatir. Wis simbahmu ki ora duwe-duit blas. Ora duwe blas. Mbak Parti, wis mau arek pirang miliar. Lah aku yo ndrojot no pirang miliar. Wis 10.000 bae lho. Lah 10 bau ora metu. Saking bae ora nggawa duit, duwite ki dilempit ning omah. Lah nebaske urung dibayar. Alah ya sing sabar, sing sabar. Sisane ki jeng duwik niki. Apa kok? Kok ki rong rampung ya munggah lho. Kok ki dikersake simbah ki aja kuwanen. Kula teng mriki ya. Mbah, niki niku garwane Pak Dol Giman lho. Kudu Supe, Mbah. kudu. Kanca gelut. Kowe iki aja ngapusi simbah lho. Menika garwanipun Pak Dol Giman. Ora garwane, garukane. Oh, garukane ya wis karepmu ki sing ngendika muni awakmu dhewe lho. Aku gomen iki. Aku ki mayeng-mayeng. Ngandel ora ditantang to. Dateng ndi? Siap. Mbak Parti. Mbak Parti. Mbak Parti. Aku ku kaya ya Allah. Lek kono nggone dhisik digenahke kok salah sasaran lho. Aku ki nemu sinden, mrono-mrono ki ana siji. Iya. Sing wedan kok ono meneh. Iki sore iki rada gemblung ki saja iki. Hah? Rada gemblung. Gomen aku ya. Biyen men nyidam apa? Iki mau dino apa iki mau? Pas bapakku seri jango iki. Wis. Oh, rada. Oh, yo. Ora nganggo rada. Kan bener Pak Dewito mulakno larang 500.000. Mula tak jor ngene tak nyanyi terus kan marem. Ora apa-apa. Nek karo aku tambahi 200 700. Rasa sok gedhek-gedhekke. Engko tekan gone jenengan malah Mbak Dwi sambatan 300. Hei, ning yo mau nek aku dadi dalang. Yo, monggo. Yuk, ya. Simbah kondur.